Ya, dados. Asik. Kita tembangi Kang Masih, Mas Jo. Mas Jo Klitik. Ya, Ciptaannya Mas Jo Klitik. Terminal Gayatri. kamu tak tunggu neng terminal Gayatri. Asik, ayo joget kabeh. Tulung akon biyen kuwi sing dadi saksi yen tresnaku lan tresnamu bisa nyawiji nganti seprene kowe durung bali. Ayo Cak, Kowe lunga tak gandeng tanganku dari wong. Ora kono, ora beso, menjoke tresno. Yen siramu lan siraku iso tak jaga. muga kowe isih tetep tresno. Manunggal Reksa Budaya Elsa Prioritas Audio matur suwun dari Kang Mas Jo, amin. MRB terima kasih Elsa matur sembah nuwun. Kamu tak tunggu neng terminal Gayatri. Mas Ketum. Biar kuwi sing dadi saksi yen tresnaku lan tresnamu bisa nyawiji nganti seprene kowe durung bali. Kowe lunga tak gandeng tanganku sing kiwa kaya ora bisa menjoke tresno yen tresnaku lan tresnamu isih tak jaga. Muga kowe isih tetep setya.
wis gawe